manut apa enggak hidung wahyu kalau sibo ya wis hidung wahyu kalau sibo monggo mik-mikannya biaya gue Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salli ala Muhammad. Di mana kau menghadapkan wajahmu, disitulah Allah, Allah anak nengarmu, Gusti Allah enek nengburimu, Gusti Allah enek nengkiwa tanganmu, Gusti Allah enek nengduhur lah ngisor, ngisormu. Intine dulur, ayo Islam kuwi tauhid, tegese tauhid kuwi yakin, yakine marang sapa, yakine marang Gusti Allah. Keyakinan nang Allah kuwi kudu didukulne, keyakinane awake dhewe nang Gusti Allah harus ditumbuhkan di dalam hatine dhewe, mergo yakin lungguhe nang ati. Mulane kula ngajak siapapun wong Islam, nalikane nek wis nyadari nek Islam iki agama tauhid, tauhid kuwi tegese ngyakini marang anane Allah, sing nyakin duduk termolesane tok ning ditembusne tekan ati, atine. Mergo wong Islam gampang lalekne Allah karena kamu lupa bahwa apa yang di hadapanmu sebenarnya Allah ada. Apa sing ana nang sampingmu sejatine Allah ana. Apa sing nang mburimu sejatine Gusti ana. Makanya saya mengajak dulurku mbleran kabeh. Ayo bismillah. Ketika kamu menghadap sawah, sawahku kuwi Allah. Sampai nyawang wit, wit kuwi sing gawe Allah. Sampai nuntun sapi elingono, sapi kuwi sing dukone nggih Allah. Sampai ngarit iso suket duko sing barit anane Allah. Apa yang di hadapanmu, di depan belakang, depan belakang, dhuwur atasmu, hakikatnya itulah Allah. Halo. Terus ngene iki terus piye diajak? Iso pegang yo. Nggih. Ayo sakit napa mboten? Nggih. Iso apa gak? Kudu iso lho nggih. Mulai sesuk sampean kudu belajar. Nyawang pari aja parine tok sing mbok sawang, ning sing nukulne Pak. Sampean ngrabuk jagung aja jagunge tok sing mbok sawang. Ngelingono sing nukulne jagung kuwi Allah. Sampean ngarek ngelingono sing nukulne suket kuwi Allah. Sehingga di dalam hidupmu sing enek mau Allah, Allah, Allah dan Allah. Halo. Dia jengloran. Nduk. Sampeyan iso nampa omonganku apa gak ta, Nduk? Saged nggih belajar kabeh ayo sinau. Nek wis sampeyan dalam 24 jam ki selalu ingat Allah, eling Allah, aku yakin ketika sampeyan salat pun sing ana nang atimu ya mung Allah. Tapi nek sampeyan lali nang sawah, lali nek sawahe sinukune Allah, jagung sinukune Allah, kacang sinukune Allah, kabeh sing mbok tandur sinukune Allah, nek sampeyan lali sapi ke hakikate Allah sing gawe, nggih napa mboten, wit-witan ki sinukune Allah. Nek wis sampeyan kuwi lali kabeh, masya sampeyan salat sampeyan yo ora roh, sampeyan yo gak yakin. Mergo Allah mbok eling-eling nalikane sampeyan salat, padahal Allah mbok eling-eling nang diae oleh ben opo tauhid yakinmu nang Allah pukul. Halo. Halo. Halo Gus, jenengan niku pripun to Gus? Nek kula ngarit kudu eling Allah, kudu mergo suket sing mbok kuwi sing nunggal ne Gusti. Nggih, napa mboten? Lurus napa mboten? Ngapunten sanget dulur, mohon maaf. Nek wis awake dhewe selalu eling nang Allah, Allah genteng tansah eling nang awake dhewe. Mulane ayo hidup selalu kita berusaha mendekat kepada Allah. Nyedek nang Allah ora kudu salat tok. Halo. Nyedek nang Allah ora kudu pas salat tok. Paham? Paham nggih? Allah ayo dicedeki lewat makhluknya. Duh, wet kan makhluk, binatang makhluk, apapun yang ada di muka bumi, lumai bumi menggerupeng langit, hakikate makhluk. Ketika sampai melihat makhluk Allah, sampai nilai Allah, apapun bentuk makhluk, wit-witan makhluk, kewan makhluk, menungso makhluk, mulak nongapunten sangat, belum. Yang menjadikan kita kurang yakinnya kepada Islam, Islam koyok-koyok tidak ada bekas di dalam diri kita, mergo awake dhewe terlalu gampang nglalekne karo Gusti Allah. Sampun. Sampun. Saged diemut-emut napa mboten? Eling-eling ya, Nduk ya.
neng diae sejatine Allah kuwi ana, neng diae sejatine Gusti kuwi ana. Jangan hanya Allah kau lihat di dalam masjid dan musola, sementara nek sampean mlebu masjid musola dulu mesti nek eling Gusti Allah kok. Nggih napa mboten? Allah dekati lewat makhluknya satu. Nomor loro, dekati Allah dengan asmone. Maksudnya apa? Cedek ana Allah lewat asmone, di sana banyak Asmaul Husna 99 asma Allah, zikir kepada Allah dengan asmone. Allah wujud hitam bakok sapi tulang galane. Itu artinya sampean ngilingi Allah siji lewat makhluk, loro lewat asma. Asma kita kese jeneng. Nah Allah kun duwe 99 jeneng. Yen pamadan sekdarane Asmaul Husna. Allah dikati juga dengan zikir wirate sampean. Subhanallah eling Allah, istighfar eling Allah, la ilaha illallah eling. Apa mesti nek sampean istighfar sampean mesti eling Allah? Nggih to mboten, Pak? Apa mesti nek sampean la ilaha illallah sampean jek terus eling karo Gusti Allah? Hei, pas diapot doblak kabeh. Halo. Apa mesti nalikane sampean zikir ki mesti eling Allah? Halo? Halo? Sampean terpesona dengan istighfarnya tapi lalai dengan Allahnya. Sampean terjebak dengan la ilaha illallahmu tapi kowe lali karo Gusti Allahmu. Sampean terjebak dengan istighfarmu, dengan la ilaha illallahmu, dengan tasbihmu, tahmidmu, tahlilmu, sementara tidak ada. Kamu hanya mengagungkan Allah hanya saat-saat tertentu tok. Halo. Sampean hanya mentakbirkan makhluk, sampean mentakbirkan jabatan, sampean mentakbirkan kedudukane sampean. Apa artinya mentakbirkan? Menggedekan, membesar-besarkan. Sing sampean besarkan hanya makhluknya Allah, yang anda besar-besarkan hanya duniamu, yang kamu gol-golnya cuma pangkat derajatmu, tapi kamu jarang sekali membesarkan Allah.